belajar gawe kupat gitu. Madhepe nang ndi iki? Belajar gawe kupat. Kumpul dadi. Kurang menit ora dadi. Nangis iku ora dadi kupat. Nangis tangisan Cina. Nangis yo. Iki lho. Agar kubutane bisa bentuk kotak ya wis tetep dadi. Ngene ya. Parake nang ndi iki? Ngene. Terus kayak piye? Ora bentuk. Ora dadi. Wis tahu aku biyen barake. Balik ine. Balik ila sampai iso. Sesudah sing ngelu tapi 17. Tapi ini nanti sampai sekolahan itu bisa kebelet sampai keberojolan. Tapi terus telepon aku lah. Oh ngengek nang kene kesan kok kudu ngisi iki wis kebelet lagi kondo. Lah katoke kan mesti angel tapi kan buka paling suwe wis kebelet. Wis kadung metu ya Allah ya Allah. Merasa. Terus ngene ya, ngene terus. Lah iki dadi kok jelas. Wis bentuk mergo wisan. Ini. Kleru tok padha. Lah piye? Ora jompo maksudku. Apane? Mlebu ning kene, ning jero kene ora kok ning kene ning jabone, jerone ya. Iki kok gak mlebu rene. Kleru para amrono, para amrono. Kene. Aduh. Kene ndi? Amrono lho. Kene. Daling iso. Sek, delok. No. Gak. Ojo. Wis nangis. Ini toh. Iya. Seneng mbok ubet rono ya langsung rono, langsung terus deh, langsung mlebu lah, langsung rono ini. Cepet. Lah terus ki pole nang ndi? Pole pojokan kuwi wis, pojokan silit kuwi lah. Wis nek kono genten iki sing aku. Kok ngene tok iki piye iki? Ya wis ngono tok. Iki gak mlebu rene. Gak. Terus iki mlaku rene. Sik to. Kleru kuwi kaya. Lah piye? Ndake nya.
kurang sitok. Lah yo ngono. Sing iki dak lakokno. Sing ndi sing mlaku mang? Ya kuwi sing rong mbok lakokno. Ya rono ndak. Ini. Oh, wong nek gak iso iki mikir yo gawe kupati. Isane mangan ae. Ini. Gak iso iki to. Wis kita kok kene. Pucuk mbek pucuk karek mlaku ndase Iya. iki le. Lah terus iki mutere rene. Ya rono tok wis pol. Sak lup tok wis. Alah, halo. Rene. Ayo Nana, ayo Nana le. Ayo nah, nang nulis nah. Rene. Ayam pulang ya? Ayam pulang? Ya? Enggak, tak pikir ayammu pulang. Lah kok ngene lah Mbak Sum? Ya wis betul kuwi. Lah iki ngene. Lah berarti dombo kuwi mang. Apa sing jumbo? Padha maksudku leh mun lebokno. Baru iki. Gunung baru sini. Ada. Ayo. Ditulungi benakna nek. Nek tuku jalur ya, Bu. Wis sekolah. Bawa lah paling. Ya iki minde iki mbok ning tas kok ning. Ngene. Gondong bolowi. Timbang kok depan. Piro jane nanti tak tukang. Wis sekolahan. Piro? 5.000. Pasar piro sesuk? Sesuk piro terusan? Oh, iki pisanan kok. Sesuk gak larang-larange. Iya wis ini. Ya wis yo nang warna. Iki kok iso gak kena dibatek iki piye iki? Nana Keri, Nana Les. Ini soal para ini. Nana pedokno pucuk mbek Kene mbek kene. Alah lah yo. Gawe ngene kok yo angel temen to yo. Ngene. Gawe nah pisan kas. Aku ngergung iso iki ya wis to. bisa Pokoke iso. Belajar gawe kupat. Emang kok ninggalan.